Wah, terpangatan lah, nggak yakin. Terpangatan ya, terkesan salah langsung mana. Kalau kemana tujuh sih. Mana orang kesal lagi kemeringat. Aku kemeringat. Gue suka kena ini. Kalau ini mas Riza, kita beli semes dulu. Olahragawan ini lho, bar main udut. Wis wani mlayu nek iso aja. Eh bali telat lho. Wis sing bisa main nek iso. Wis. Bus. Ya nek iso abut kok mlayu. Nggih. Nek iso mlayu sa. Film mlayu kan bali. Mari rakete pirang-pirang bingung. Nek kaya aku rakete siji nanggone iki tok. Rakete ilo mosket. Ya, iku rakete. Rakete iki iki kota HP kabeh. Nek rapete kandel oke elek kabeh. Hey!
Rondo iso ngapus. Jogo warung kono rondo iki duwe membri. Nek ora ora ngadoni yo dadi Selatan. Aku ben video. Aku kenal ini. Onami kok pas banget saya. Jogo tapi Thank you.
Ya mau tegak ini lho. Oh, yeah.
Yeah.
kurang panas. Siapa sih? Yeah.
pas tengah duwe pengahan dek ngono.
biar ini kan. Ya. Ya, baik. Mana? Nih. Tuh. Weh. Ayo ke sini.
Mas Reza gak arep nganu? Gak arep nepati rokok? Gak arep, Pak.